Cuman lebih baik lah. Wes. Lihat gerapan mulu tak gerapno. Berai jajal. Gimana berdua apa? Siput. Astagfirullah. Apa tuh? Wes. Buka. Rentuk. Wes terlambat. Wes. Pokoknya wes. Jalan nih. Mana ini jalan? Ini kan ras sekolah dia. Itu ras di kawasan ini. Masalah tahu. Ya saya Berapa tahun? wes mes tahun dhewe. Wes. Iki lha apa gowo bukune? Iku to. Gopo? Pelajaran aku wis kono. Anyep. Anyep pol. Makan lontong. Lontong iki. Ini saiki oh lah ini tunggu tong tembok kayak apa iki. Gotong mas. Ngeri tok. Saiki sayang. Tahun ning Padang kok. Ayo kowe gong. Yang ora dikaceng kok. Lho. Jurnan. Aja ngunjungi sekolah niki, Mbak. Apa ndelok sekolah biyen. Nggih. Sekolah niki wis setahun ora bisa sekolah, mula akeh misterine. Misterine Kowe kepengin ora bisa sekolah niki. Nang ana syarate. Aja nguyuh angger-angger ya. Iya, Mbak. Aja nguyuh angger-angger, wis selamat ya. Nggih. Wis kono. Ndandrak kono, lakone kono. Mbak. Iya, rasane wis. Iya lah. Iya sih. Kok jane sing ngejak rene mah. Yo. Yo. Laga. Kucuk mana itu? Gas. Gas. Kill. Aku nanti kan bagus loh. Aku.
mau. Ini tidak bukan ini ya. Saya cuma masuk beli. Nurut. Masuk kuliah sesok. Yuk, gak mungkin lo. Masa yuk beli, yuk gak mungkin. Yuk wani lo mungkin. Kok salah kene kok. Lun. Alun. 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 Gak enak ini. Kamu di mana? Kono. Tong sampai nih, Pak. Kono. Alun. Iya. Ya Allah. Ki kau si Alun lho. Ale mau delik kenapa? Delik iki wis. Wis. Kowe aja delik wis. Alun. Wis roh aku. Roh, yo. Iya paling iya. Alun tuh ya. Sembarang mas di kanan. Cuk. Alun. Alun. Boleh ini yo. Tolong. Mau enak Pek pelem, ndak pek pelem. jambu. Jambu. Bener. Pak jambu alun berarti. Gak sadar. Bang. Kena ketut. Ih. Ayo, gak sadar, gak sadar. Mak lambene gue ora. Yo iki. Ah gue masuk anyep yo. Anyep ya, masuk angin malah. Wis. Masuk malam. Aget kabeh iki. Review sih. Emak gini re. Besok teman Ya review. Emak apa? Terus diandani ra entuk nguyon ning kono kok. Aja nguyuh angger-angger ya. Aja nguyuh angger-angger ya. Bahaya, ini mah ketemu nah. Nah gak ketemu wis lah hilang. Mungkin nah ini gak iso nulungi. Yuk balik yuk. Balik. Ayo awas. Subscribe dan jangan lupa like-nya juga.